Sapa sing gak ngerti desa Karanggayam? Eh? Lho. Mek enek wong istimewa sitok jenenge Gus Iqdam lho, Pak. Pak. Sampeyan iki lek lunga nang ndi? Daleme pundi, Bu? Blitar. Blitare pundi? Karanggayam. Kok lak terus muni ngene, kalih Gus. Lho nggih, enek mulyane wong sitoke sak desa katut mulya. Kula iki lho, wis lek ngaji luar kota, ngaji teng Kalimantan, ngaji teng Sumatera, ngaji teng Banyuwangi, ngaji teng Jawa Tengah, teng Kebumen, muni Blitar mesti sing ditakoni kalih daleme Gus. Ditakoni ya Gus Iqdam. Tapi Gus Iqdam cara ngaji rono-rono ya ora eneng terus takon dalem kalih daleme Pak Luk. Gak enek, gak enek. Gak enek, gak enek. Lho tenan kula niki jujur wis pendak ngaji nang ndi wis. Lho, pokok Kiai kom Blitar wis gak enek pertanyaan. Wong gara-gara kula tas duet karo Gus Iqdam, viral. Aku ning dia saiki lek lagi teko ibu-ibu wis padha ngrekam. Ning kene to ora enek sing ngrekam belas yo. Kula ki winginane ngaji ning Tulungagung, kula mlaku ki ibu-ibu iku kabeh ngadeg karo ngene. Lah kene sitok ndak enek sing ngadeg lho iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akrama man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-qail Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, bapak, ibu, keluarga besar, pondok pesantren Tahfizul Quran, segenap dewan asatid, asatizah, segenap pengurus yayasan, sedaya kemawon yang mulia Bapak Kepala Desa Karanggayam beserta jajarannya, wali santri, wali murid, sedaya kemawon ingkang kula hormati, dalu menika kita sareng hadir. Niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah, maslahah hasanah, beto kesaenan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Ploso Selopuro dipun timbali kapure sowan wonten majelis menika nderek-nderek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan malam hari ini haflah akhiri sanah dan milad kepinten niku, milad ke-7 Pondok Pesantren Tahfizul Quran. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, lek awake dhewe ngomongne haflah berarti awake dhewe ngomongne anak. Krono haflah itu tasyakuran telah selesainya pendidikan putra-putri panjenengan dalam waktu 1 tahun. Lek ngomongne anak, anak itu menjadi tujuan utama sebuah pernikahan. Ulama dawuh lin nikahi fawaid wa a'zamuha talabul walad. Nikah kuwi paedahe akeh. Tapi sing paling gedhe niku ben duwe anak. Mula Kanjeng Nabi ya dawuh tanakahu tanasalu. Padha rabi awakmu kabeh, kok lek wis padha rabi ki padha duwe anak. Fa inni mukatsirum bikumul umam yaumal qiyamah. Mergo aku besok nang akhirat kuwi akeh-akehan umat. Jadi awake dhewe iku ternyata dikongkon rabi niku tibakne awake dhewe ben duwe anak. Mula Kanjeng Nabi niku ngongkon wong lanang lek rabi niku ora oleh angger-angger milih wong wedok. Wong lanang ki lek golek bojo kon golek tipe sing jenenge al-walud. Al-walud niku napa Bu maknane? Al-walud niku maknane golteng, lek disenggol gampang. Dadi wong wedok kulite ireng tapi metengan kuwi luwih mening tinimbang kulite putih ayu tapi ndak iso meteng. Lho nggih, ini artinya apa? Saking pentingin duwe anak sampean wong lanang iki kon golek wong wedok sing tipene gampang metengan. Mula wong meteng niku ganjarane gedhe. Ndi-ndi nek wong meteng pendak bengi oleh ganjarane poso tanpa poso. Pendak awan oleh ganjarane poso tanpa poso, pendak bengi oleh ganjarane tahajud tanpa tahajudan. Bu, kaya ngono kuwi lho ganjarane meteng. Bu, meteng nggih. Ndi-ndi nek wong meteng kok sedo niku sedone syahid, Pak. Mergo lek sedo bengi berarti sedo dalam keadaan tahajudan, lek sedo awan dalam keadaan poso. Kaya ngono lho ganjarane wong meteng. Yo. Hoi. Meteng. Lek bojomu takon sing ngaji ning pondok Tahfidzul Quran sapa Bu? Pak Lukman, apa judule? Bapak-bapak batin penak ya dadi wong wedok iki metengi kaya ngono ganjarane. Niku ganjarane sing meteng, Pak. Luwih gedhe neh ganjarane sing ngetengi. Engko bar pengajian make cacah dicekel mak, nyapa ya? Meteng. Lho nyapa ta awake dhewe niku Kanjeng Nabi merintahne jenengan kon meteng. Ya ben duwe anak, mergo besok siji Kanjeng Nabi niku akeh-akehan umat. Jadi Kanjeng Nabi ki seneng lek umat Islam ki akeh. Hikmahe wong di anak niku. Sing nomor loro nyapa to jenengan kon duwe anak nggih. Mergo anak niku sing iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya, anak kuwi sing iso ngangkat derajate wong tuwek nang akhirat. Akeh wong Karanggayam nang donya mulya mergo anak. Akeh besok wong Karanggayam nang akhirat slamet barokahe anak. Winginane jenengan mboten semerep teng TV One. Enten mbok rondo niku wedok. Ora lek kumuni pener apa kleru iki mau. Enten rondo wedok niku mboten duwe bojo. Niku diundang teng TV One niku wong Lampung, Pak. Lah nyapa? Duwe anak 12, Pak Lurah. Sing 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Orang ini dianggap mulia krana nyapa? Mergo mulyane anak kuwi lho. Anake lho sing 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Lu wong tuane iki lho kok mulya to. Nah lah kadang sampeyan sepele yu duwe anak iso dadi MC ngene pah leh marem. Ya mau MC ini cara mboke enek Ya mboke wis. Lho, sampeyan enek acara kok MC ini anak sampean peh. Sandinge dijawili yu apa? MC ne kuwi sapa? Anakku. Ora eneng sing iso ning Karanggayam dadi MC kejaba Acara apa MC ini mesti. Oh alah, mek dadi MC, ya Allah. Anaknya langsung dipoto terus ge status. Malam hari ini hatiku berbunga-bunga, anakku menjadi MC. Lho tenan. Apa sampean duwe anak iso qiraah. Sandinge dijiwiti. Aja omong itu, rungokno sing qiraah iki lho. Sapa? Tenan. Wong kadang lho mek sepele, Agustusan iki lho Pak Lurah lho ngenekne lomba grakoti kerupuk. Ngono ki anak sampean menang ya becek diceritakne, rewang ceritakne, ning pasar ceritakne. Krungu ora wingi nyapa? Nyapa ning kantor desa nyapa? Nyapa enek lomba grakoti kerupuk terus juarane kena anakku. Juara piro aja? Juara papat. Lah pesertane piro? Ya mek papat. Lho nggih. Wong kadang gara-gara mulyane wong sitok sak desa melu mulya ki ya iso kok. Nggih napa nggih? Sapa sing gak ngerti desa Karanggayam? Lho. Mek enek wong istimewa sitok jenenge Gus Iqdam lho, Pak. Pak. Sampeyan iki lek lunga nang ndi? Daleme pundi, Bu? Blitar. Blitare pundi? Karanggayam. Kok lak terus muni ngene, kalih Gus. Lho nggih, enek mulyane wong sitok sak desa katut mulya. Kula iki lho wis lek ngaji luar kota, ngaji teng Kalimantan, ngaji teng Sumatera, ngaji teng Banyuwangi, ngaji teng Jawa Tengah, teng Kebumen, muni Blitar mesti sing ditakoni kalih daleme Gus. Ditakoni ya Gus Iqdam. Tapi Gus Iqdam cara ngaji rono-rono ya ora eneng terus takon dalem kalih daleme Pak Luk. Gak enek, gak enek. Gak enek, gak enek. Lho tenan, kula niki jujur wis pendak ngaji nang ndi wis. Lho, pokok kiai kom Blitar wis gak enek pertanyaan. Wong gara-gara kula tas duet karo Gus Iqdam, viral. Aku ning dia saiki lek lagi tekono ibu-ibu wis padha ngrekam. Ning kene to ora enek sing ngrekam belas yo. Kula ki winginane ngaji ning Tulungagung, kula mlaku ki ibu-ibu iku kabeh ngadeg karo ngene. Lah kene sitok ndak enek sing ngadeg lho iki. Juh kok mentolo men awakmu. Lho anak niku pancen iso ngangkat derajate wong tuwek niku tenang. Apa meneh sampean duwe anak pinter ngaji, Masya Allah. Apa meneh sampean duwe anak iso hafal Quran, Pak. Kula pengen roh Pak, enek to ning donya iki istimewane ngalahne Quran, mboten enten. Kanjeng Nabi niku dawuh fadlul Quran ala sairil kalam kafadlir rahman ala sairi khalqih. Mulyane Quran dibanding liyane Quran kuwi kaya mulyane Allah dibanding makhluke, ya mboten sebanding to. Nek teng mriki enek pondok jenenge Tahfizul Quran, Pak. Bu. Bu. Jenengan iki lek duwe anak iki tenan lek iso diusahakne kon ngapalne Quran. Quran itu istimewa. Loh, bulan sing paling mulya niki bulan apa, Bu? Buanter kleru. Ketua Muslimat kleru. Bulan sing paling mulya iki bulan Ramadan. Jenengan semerep napa Ramadan mulya? Mergo ning bulan Ramadan digawe nurune al cara Quran ki turun nang sasi Muharram, ya sing mulya Muharram. Dadi sing marakne Ramadan mulya ki dudu bulane, Pak, mergo Qurane. Padha karo supire kiai niku mulya ki mergo kiyaine, ora mergo supire, mergo kiyaine. Lek supire biasa, tapi krana dadi supire kiai malih mulya, kegawa mulyane kiai. Niki jenenge cara pesantren keramat gandul. Kula niki pendak teko ning pengajian iki lagi lungguh ditakokne pundi yai supire. Ya tak jawab, wis sing ngundang aku apa sopirku, aku ya ngono. Lho sopir iku mulya mergo kiai. Lho wayahe mangan lho digoleki, kon mangan bareng kiai. Lho mek sopir, lho tapi supire kiai ya. Mulih niku lho Bu entuk berkat ya padha karo berkate. Sering supir kula nek berkat kok loro padha. Iki mesti panitia iki ngongkon wehni supire sitoke. Wong nate kok Bu entuk berkat ki loro padha. Akhirnya kula kekne iki sampean iki aku. Akhirnya supir kula mulih, kula mlebu omah, berkat karo bojo kula dibuka lho, Bah. Kok mek sego tok, innalillahi wa rajiun, berarti ingkunge gini supire kuwi mau. La ilaha illallah. Sesuk ngeteri ngajine tak takoni, "Dek ini berkatmu apa?" Halah namung ingkung, he segone genku aku. Lha sopir iki iso mulya mergo kiai. Lha kula ngaji niku biasa kok ngapunten, ngaji tebe-tebe ngoten niku. Ngapunten, ngapunten. Sopir kula ki disangoni padha karo kula. Senajan nilene mboten padha, tapi ya disangoni. Sopir kula niki lho. Sopirku lho biasane disangoni. Ki panitia niki ndi? Aku ki nyeritakne. Mergo supire ki ya sering disangoni supirku. Sering. Diomongi mek menteleng. Kula disangoni Pak Lukman, "Wis rezekimu wis gak apa-apa. Urusanmu karo aku panggah aku ngono." Lho nggih, mergo supire kiai. Dadi mulyane kegawa mulyane kiai. Bulan Ramadan iki mulya mergo kegawa Quran niku lho. Malam sing paling mulya malam Lailatul. Nyapa malam Lailatul Qadar mulya? Mergo di malam itu didamel nurune al. Sampeyan semerep. Kertas niku lek kosong gak enek apa-apane niku lek nyekel kudu wudu napa mboten? Mboten, tapi lek wis terus jenengan tulisi Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin sampai waladhdallin, sampai lek nyekel kertas kuwi kudu wudu. Loh, kertas Pak Lukman tapi enek Qur'ane. Jadi kertas yang paling mulia ki kertas yang digawe nulis Quran. Mergo setelah itu lek nyekel kudu wudu sampean. Jadi kertas paling mulia ki mergo enek tulisane Quran niku lho. Asale kertas putih itu sampean cekel gak wudu gak masalah, tapi lek wis enek kalame Allah sampean kudu wudu, Pak. Mula kertas ki norno sing paling mulya ki kertas sing digawe nulis Quran. Mergo dadi Al-Qur'an. Kuwi mulya kuwi lek nyekel kudu wudu. Enek-enek kertas ki mulya, tapi lek nyekel ora kudu wudu. Ya kuwi kertas sing dikai gambar Pak Karno karo Pak Hatta. Jenenge duit. Lho duit ki ya mulya yo, cuma nek nyekel ora kudu wudu. Tapi mulya kuwi, duit kuwi kertas, heeh mulya. Tapi lek nyekel ora kudu wudu. Lho rumangsane sampean wong riwa-riwi ngalor ngidul lek sing digoleki mek kertas to. Pak Lurah barang ki gelem dadi lurah kan mek golek. Bendina sing ning pasar barang ki lek mek golek. Lah rumangsamu Pak Lukman Koselopuro rene iki apa sing digoleki? Lho kertas sing jenenge duit ki mulya. Enek kertas, enek duit kuwi ya kertas, enek duit 1000 niku ya kertas, enek duit 100.000 kuwi ya kertas. Duit 1000 dikai parfum wangi, duit 100.000 ngapunten diuyuhi pesing. Sampeyan kon milih-milih sing wangi apa sing pesing? Ya randi gila. Duit 1000 diuyuhi pesing, duit 1000 dikai parfum wangi, 100.000 pesing. Milih sing wangi apa sing pesing? Enek-enek kertas ki sing nasibe mek ngurusi panganan, enek jenenge kertas minyak. Kuwi nasibe mek ngurusi panganan, kuwi nasibe. Mungkin isuk panganan, awan panganan, sore panganan, itu jenenge kertas minyak. Mula lek enek wong rewang kok ora tandang mek mangan, kuwi jenenge rewang model kertas. Kuwi lek mulih lek menakoni ngene, kertas minyak mau mulih apa piye? Ya tenan kertas iki rena-rena. Enek kertas iki sing nasibe iki melas Pak Lurah mek dibantingi. Atik ora tau saba masjid, musala blas sabane pos kampling. Ya kertas jenenge kartu remi. Kartu domino, heeh dibantingi tok gek lek banting karo muni cuk ngono rada anian. Nasibe melas kuwi, padha-padha kertas nasibe melas. Enek-enek kertas iki mek ge ngurusi reget, ya kertas namine tisu. Kertas sing paling mulya ki jenenge Al-Qur. Mula lek ngono omah sing paling mulya ki omah sing digawe ndres Qur. Mulakno guru sing paling mulya ki guru sing mulang Quran. Berbanggalah sampean nek duwe anak mulang TPQ, anak sampean hebat. Karena apa? Mengajarkan sesuatu yang paling mulia di jagat raya ini. Ada awake dhewe duwe anak mulang TPQ blas ra bangga. Anakmu apa yo kesibukane? Eleh, nyapa? Yo nganggur, yo kadang-kadang mulang TPQ, kadang-kadang yo. Sampeyan ki duwe anak dadi guru TPQ itu hebat. Karena dunya ki sing paling ampuh Quran, Ramadan mulya mergo Quran, Lailatul Qadar mulya mergo Quran, kertas mulya mergo Quran. Lho lek ngono guru mulya guru sing mulang. Lho lek ngono banyu sing mulya niku banyu sing diwacakne ayat. Sampeyan ki sing telaten nek ndres Quran ngedep banyu sak gelas. Senajan mek entuk sak halaman, sampeyan sebule ning banyu ngalap barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Sebule ada harapan ya Allah, muga-muga benjing teng alam kubur malaikat mboten wani gepuk kula nyiksa kula karena ada bekas-bekas air yang saya bacakan ayat Quran. Kok gak patek telaten to? Mosok jek ra percaya karo ayat Quran disebulne banyu. Wong nyatane godhong salam kok kum ebar ya kok ombe ngono lho. Nggih no. Enek sing godhong kelor, enek sing godhong seri. Lho mosok karo godhong-godhongane percaya karo Al-Qur'an mboten? Lho lek ngono anak sing paling hebat niku anak sing apal. Anak sampean iki apal Quran hebat karena dodone enek Qur'ane. Dadi sampean nyekel anake kudu wudu sik. Engko tenanan kuwi kok. Sampeyan kudu bangga mergo nyapa? Sampai jeng Nabi dawuh, wong ki lek apal Quran oleh derajat kenabian, kaceke mboten entuk wahyu. Wong ki lek duwe apal Quran besok nang akhirat karo Allah dikai baju kebesaran. Kaget, lho malaikat klambi kula kok koyo ngeten. Pakaian kula kok koyo ngeten. Napa ngamal kula? Malaikat dawuh, anakmu sing kok tinggal nang Karanggayam lho apal Quran. Mula minimal putrane, putune didorong untuk ngapalne Quran. Le, ibu ki pengen lho di anak apal Quran. Sampeyan ngapalne Quran yo ning pondok tahfidzul Quran. Minimal didorong. Le, dalem mbah, mbahe pengen lho duwe putu apal Quran. Wis sampeyan ngapalne Quran ning tahfidzul Quran, engko mbahe sing ngragati. Oh, kudune ngono. Anak kula ki lanang loro tak tawani le, abahmu ki pengen lho di anak apal Quran. Sampeyan gak kepengin to ngapalne Quran. Alhamdulillah anak kula ki jawab mboten. Akhire sing kedua ki yo ngoten, le masih wis ra gelem ngapalne Quran, mbok sampeyan ngapalne Quran. Lha kok jawabane padha mboten. Akhire kula jurit sak banteri, piye to ki? Mula tenan Quran itu istimewa. Teng jagat raya ku ora eneng sing mulyane ngalahne Quran. Teng mriki tahfidzul Quran iki wonten ngapalne Quran nggih, Mas Yai nggih. Titipne kene kon ngapalne Quran. Mulya. Mula duwe anak iso ngaji ki mulya. Nyapa ta awake dhewe kudu duwe anak iso ngaji, kok duwe anak solih solihah, awake dhewe bakal mati. Lah wong mati ki arep ngalami proses sing jenenge sakaratul maut. Lho awake dhewe iki lek sekarat pati kok gak didampingi anak-anak sing solih solihah, Masya Allah keprucut, Pak, Bu. Mergo manusa ki lek sakaratul maut tibakne setan iblis ki lek nggodho tenanan. Ben ampriye tiyang niku mati dalam keadaan suul khotimah. Tapi lek jenengan duwe anak soleh solihah, oh, seneng. Lek enek wong arep mati duwe anak telu, sing siji pinter nyanyi, sing siji pinter puisi, sing siji pinter ngaji, kira-kira sing diceluk sing pinter? Lho apa pinter nyanyi gak oleh-oleh, tapi kudu pinter ngaji. Lek mek iso nyanyi tok mumet. Wong tuane arep mati diceluk, "Nduk, Nduk, rene, rene." Eh, ibuke ditunggoni. Deloken ibumu ambekane Senin Kemis iki lho. Selasa karo Rebo wis ora ambekan. Lah ambekane Senin Kemis berarti Selasa karo Rebo ora ambekan. Ayo ditunggoni, eh diwacane Yasin apa surat Ar-Ra'd mboten saged. Lho gak tau nang TPQ, gak tau teng Madin mboten. Lho kayak piala sakmono kayak ini kok juara nyanyi. Krana anake ora iso ngaji, wong tuane arep mati lho kok malah dinyanyekne. Lah kok kupinge disanding, pokoke joget, pokoke joget. Tun mbokmu, tun mbokmu. Mboke langsung eh. Apa sing pinter puisi? Nduk, eh ibuke ditunggoni, delok ibuke kaya ngono kuwi wis sakaratul maut. Eh diwacane Yasin, diwacane Ar-Ra'd mboten saged. Gak tau nang TPQ mboten, gak tau nang Madin mboten, gak tau nang pondok mboten. Gak iso maca Quran mboten. Lah kayak piala sakmono kae niko juara puisi. Lah kok ibu arep mati ra diwacane Yasin, lah kok malah diwacane puisi to. Lah kok kupinge disanding di saat nyawa di kerongkongan. Kasihan deh lu. Sing diceluk mangga sing pinter. Nduk, sekolahmu apa? SD, SMP, SMA, kuliah nggih, karo ning pondok nggih. Biyen ning TPQ nggih, ning Madin nggih, khatam Quran nggih. Anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, "Bunda, zikir, Bunda, zikir." Anak yang kedua di telinga kiri, "Bunda, Allah, Astagfirullah, Allah, Astagfirullah." Anak yang ketiga ambil air wudhu, buka Quran, cari surat Yasin. Dawuh tafsir Yasin, dindi nek wong arep ninggal, dindi nek wong arep mati kok diwacane Yasin, maka satu huruf akan menurunkan 10 malaikat yastaghfiruna lahu, yang akan memintakan ampun kepada orang yang akan meninggal. Krana anak iki alumni tahfidzul Quran Karanggayam, gagah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Pling, nyawane ibuke ucul kaya rambut dijabut saka adonan roti. Barokah lepas nyawa diri dengan zikir, dengan bacaan surat Yasin, akhirnya ibu sedo dalam keadaan husnul kha. Bu, penting napa mboten duwe anak iso ngaji? Wis bene sampean iki lek gak iso ngaji ya wis bene. Wis ngaji ngene Gus Iqdam ae, ngaji Muslimat ae, ngaji Fatayat ae. Mergo sampean iki lek dilebokne kelas ya wis angel. Orang tua hebat itu orang tua yang mampu melahirkan anak-anak yang hebat. Wong dibelajari niate salat subuh mulek kae. Rakaataini, rak ing atini. Rakaataini, rak ing atini. Mergo uteke wis kakean centelan ngene. Enek BRI, kredit sepeda motor, klambi seragam rung lunas. Oke. Rok fatkah, ro tak kasro ti diwaos jemblem. Oh, lek duwe anak solih-solihah jan tenan mening. Yo enek wong arep mati kok anake ra iso ngaji weh mek mlebu metu mlebu metu. Takoni tanggane piye bro mbokmu mbuh sawimen. Nek iso ngaji ya. Arepe poso ya ning kuburan, arepe bodo ya ning kuburan, tapi ndak tau nang TPQ. Akhirnya mek nggo arit karo sapu. Ya Allah, boro-boro macane kulhu falak binas blas, boro-boro nahlil blas, dibesiki bareng ngono disaponi. Mari nyaponi lho kok pamit, "Mbok, aku mulih." Mbok ning alam kubur juwurit minggato le minggato. Bu, putrane ngaji nggih. Putrane ngaji. Putrane ngaji. Diomongi mek mendeli putra. Besok ning alam kubur, sama nek ndi anak solih solihah. Kanjeng Nabi dawuh amalul walad amalul walid, kebaikane anak kuwi dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Wong ki lek ndi anak solih jan koyo ora mati-mati lho. Sampeyan duwe anak solih. Enek wong kok duwe anak solih wis sedo, niku koyo wong urip. Wong lek wis mati ora iso nglakoni salat, tapi iso oleh ganjarane salat nalikane duwe anak ning donya gelem salat. Wong sing wis mati gak iso ndres Quran, tapi iso oleh ganjarane Quran nalikane anake sing ning donya niku sregep ndres Quran. Lho lak koyo wong urip gak mati-mati to. Wong ning alam kubur iki gak iso sedekah, tapi iso entuk ganjarane sedekah mergo ninggalne anak ning donya ahli sedekah. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, kebaikane anak kuwi dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Sampeyan rawuh mriki ngaji niku ganjarane gedhe. Lho sing oleh ganjaran mboten sampeyan tok, wong tuwa jenengan yo oleh ganjarane. Mula besok akeh wong Karanggayam ning akhirat, ning alam barzah, ning alam kubur kaget. Gak rumangsa di kebaikan kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Takoni malaikat, mari takoni malaikat mungkar nakir, yo omahmu ki ndi? Kula Blitar malaikat, kecamatane ndi? Srengat. Desane ndi? Karanggayam. Karo gene malaikat kenale mek Gus Iqdam tok. Ora tahu kok karo gene Pak Lukman. Ayo yu melu aku teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku karo malaikat lha kok tiyang niku roh tumpukan. Lajeng matur malaikat kok enten tumpukan niku napa ganjaran? Ganjaran napa maca Quran? Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula mboten saged maca Quran de malaikat. Heeh, kowe mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampe tuwek ra godak maca Quran. Lha tapi kula nganti ganjarane maca Quran, anakmu sing kok tinggal nang Karanggayam kae lho, pendak bar salat gak tau leren nek ndres Quran. Nabimu dawuh kebaikane anakmu dadi kebaikanmu. Mula ganjarane maca Quran PN. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa sedekah? Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho cetil-cetile tiyang Karanggayam. Heeh, aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampani lek kon becek ra tau nyang to. Wonge teko. Gawe seragam ora? Seragam. Gawe kacamata. Aku winginane muni wong nggih kacamata, lho kok sing nggih kacamata dicopoti kabeh to. Lha tapi sedekah yo gadane sinten malaikat tekmu. Lho. Kok sakmonten kathah? Iya mergo anakmu sing kok tinggal ki ahli sedekah. Kowe mati dislameti 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho nyewu pengeling-eling anakmu ki lek budal Jumatan nglebokne dhuwit nang kotak amal. Sedekah anakmu dadi sedekahmu mula ganjarane sedekah pek. Mlaku malih roh tumpukan. Niku napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa? Kaji, gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku roh kowe mbiyen arep daftar gak sida to dhuwitmu kok tukokne Avanza. Lho tapi kalau kan diganjarane kaji anakmu sing alumni tahfidzul Quran beneh. Lah kok awakmu ninggal, awakmu diamanahne kaji. Mula ganjarane kaji pek. Lajeng tiyang niku tenger-tenger matur malaikat ngapunten. Nuwun sewu niku kok enek cahaya begitu indah niku napa? Kuwi ganjaran. Ganjarane napa? Salat tahajud gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula dadi piantun berarti tahajudan malaikat. Malaikat jawab, aku roh. Kowe jane ben bengi mesti tangi to, tapi mek nguyuh. Nguyuhmu nak nyami aku iyo iyo. Lho tapi kula kon diganjarane salat tahajud, anakmu sing kok sedeleh nang tahfidzul Quran. Ndak bengi karo kiai ini gak tau leren tidak tahajudan. Tahajudane anakmu dadi tahajudanmu. Mula ganjarane salat tahajud pek. Malaikat ngapunten malih, kok kabeh-kabeh ganjaran. Terus dosa kula teng pundi? Malaikat jawab, dosamu entek jik. Lho kok sakit malaikat bolak-balik anakmu. Anakmu sing kok tinggal nang donya pendak bar salat gak tau leren, matur nang Allah, jaluk nang Allah, nangis nang Allah, ngrengek nang Allah, donga nang Allah. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Ya Allah, panjenengan ngapura dosa kula, panjenengan ngapura dosa bapak ibu kula. Sayangi mereka berdua ya Rob. Kados piyambake sayang dateng kula di saat kula tasih alit. Lah kok dongane anakmu, ngrengeke anakmu, jaluke anakmu dikabulne karo Allah. Barokah anakmu terus jaluk ning ngapura, dosamu entek jik. Mula aku didhawuhi Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu, awakmu kon pinarakake. Lho napa niku malaikat? Ya kae jenenge raudhatun min riyadil jinan, ya kae jenenge taman dari beberapa taman surga. Pinarak nang kono, entenono sampai besok dina kia. Kaya ngono ki lho yu anak iki. Kaya ngene kok jere ngaji ra penting. Ya Allah. Anak ki tibakne lek pinter ngaji, ngeterne wong tuweke sampai akhirat. Bu, putrane ngaji nggih. Sok ning akhirat. Lek duwe anak pinter ngaji. Kanjeng Nabi dawuh, "Inna tifla yajurru bi abwilal jannah." Anak niku tibakne besok nang akhirat yajurru batek sapa anak bi abawahi kelawan wong tua lorone dibatek nang di ilal jannati nuju swarga. Wonten kitab tafsir Ibnu Katsir diceritakne, besok niku anak niku lek mlebu swarga, Pak. Niku mlebu niku lingak-linguk ditegur karo malaikat. Mlebunya apa lingak-linguk? Mboten malaikat, bapak ibu teng pundi? Anak jenengan iki lek mlebu swarga, surga yang begitu indah. Lek delok ceritane teng kitab tafsir Ibnu Katsir durung kepencut, Pak. Atine iki jek kumantil karo wong tuane. Lah kok masuk swarga takon bapak ibu teng pundi? Mula Imam Al-Ghazali cerita besok enten lare digiring mlebu swarga. Teko lawange swarga kuwabeh mandek jegrek. Malaikat dawuh, "Udkhulul jannah," mlebu swarga mboten. "Udkhulul jannah," mboten. Lah nyapa? Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kali bapak ibu kula. Teng Ihya jenengan tadi. Malaikat langsung dawuh, ora iso. Kowe ngejak bapak ibumu ora iso. Kowe dadi anak soleh, bapakmu ora soleh kok, ibumu ora solihah. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah kok. Kowe kalau dadi anak jujur, bapakmu ora jujur. Kowe lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semongko kok. Ah, kadang terong, kadang telok. Kowe dadi anak jujur, ibumu ora jujur, lek rewang mulih mesti ngentit iwak. Nek sing batin oh. Ora iso kowe ngejak wong tuamu. Bocah niku kok cerdas, malaikat leres sing jenengan dawuhne. Lek bapak ibu kula mboten sami kalih kula. Lah terus jenengan napa mboten ngertos lek bapak ibu kula niku uripe entek damel ngurusi kula. Jenengan ki lek gelem jujur urip jenengan ki jane mek entek ge ngurusi anak lho. Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne. Aku pengen roh anak sampean jaluk apa kok sampean mampu, gak mungkin mboten jenengan turuti. Lho tenan. Wong tuwek ki lek urusan anak kula duduhi nyawa ki lho diwehne lek urusan anak. Tangga etan kula winginane anake wedok ninggal, bapak iki nangis. Entuk 2 dina kula takziah. Lho kok muni ngene Pak Lukman anak wedok kula ninggal. Estu Pak Lukman, cara nyawa kena dijolne, tak ijolne nyawa kula. La ilaha illallah. Sampeyan ki lek urusan anak, nyawa iki lho kok wehne. Sampeyan nek duwe anak lara gak mari-mari, piye sampeyan nek ndonga? Ya Allah, lek penyakit kena dipindah, pindah mawon penyakit anak kula teng kula. Mpun anak kula sing sakit, ben kula sing sakit. Delok perjuangan jenengan kayak ngoten niku kaya-kaya ndak mungkin nek anak mlebu swarga sampean gak dijak. Kula niki sekolah SD, SMP, SMA, MI, Sanawiyah, Aliyah, kuliah niku sing kangelan ngragati bapak ibu kula malaikat. Kula kan mlebu swarga dhewe mboten. Saya tidak mau dikatakan anak tidak berterima kasih kepada kedua orang tua. Sampeyan tak ceritani malaikat, bapak ibu kira nyambut gawe budal peteng mulai peteng. Tengah wengi budal, sore budal, arep subuh budal. Bapak ibu niku malaikat lek nyambut damel sirah digawe sikil, sikil digawe sirah. Malaikat terus muni, lek mlaku piye? Lah iya lek sikil digawe sirah, sirah digawe sikil lek mlaku piye? Lho estu ta Bu, jenengan iki apa sing gak kok wehne nang anak, aku pengen roh. Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu, mangkok kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang aku ora ngerti. Oh samar ilang. Lho kok kaya ngono anake mlebu swarga ora dijak ya Allah. Mula lek enek anak kok wani karo wong tuwek wis tontenono. Lho sampeyan iki saking hebate dikai penghargaan lho karo Kanjeng Nabi. Ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil. Ridone Allah ki dideleng ridone wong tuwa. Murkane Allah dideleng murkane wong tuwa. Sehebat apapun anak lek wong tuwa gak lilo demi Allah, Allah melu mboten lilo. Sampeyan dadi wong pinter gelare tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak WC-ne pisan. SHMH komplit sak BH-ne pisan. Jenengan dadi wong pinter gelare tumpuk-tumpuk, wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending gak duwe gelar yu, mek duwe gelaran kloso kuwi. Wong tua lilo, Allah melu. Jenengan dadi ahli sedekah donyane entek ge bangun masjid TPQ Madrasah Diniyah, santunan yatim piatu janda miskin, ahli sedekah wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending nukokne cenil bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo, Allah melu. Sampeyan dadi wong ahli ibadah, salat mesti jamaah, deres Quran istiqomah, tahajudan istiqomah. Bathuke ngecap ireng susun 28. Ahli ibadah wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu suwene 5 menit, bapak ibu lilo, Allah melu lilo. Sampeyan dadi pejabat, dadi lurah, dadi camat, dadi bupati, wali kota, dadi gubernur. Lek perlu ganteni Pak Prabowo dadi presiden, lek wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending dadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo, Allah melu. Sing jek wong tuwek, apik-apik karo wong tuwek, karena hidupnya orang tua habis kangge ngurusi kula karo panjenengan. Apik karo wong tuwek iki siji aja gelakni. Mergo lek wong tuwek gelo, Allah melu gelo. Nomor loro, apik karo wong tuwek iki aja hitung-hitung. Sampeyan iki lek hitung-hitung Allah genteni hitung-hitung. Sampeyan iki lek duwe bondo kok los nang wong tuwek demi Allah, Allah ya los. Lek pengen sugih lomano karo wong tuweke dhewe-dhewe. Jadi anak cethile masalah. Jenenge mboke lara lek pendak suntik dicatet. Mbasa mboke mati lah kok njaluk ijo lemah to. Kuwi lara anak PKK apa enek pekok. Enek wong model ngene iki ning Karanggayam mboten enten nggih. Enggak enek lek ning kene cedhek Gus Iqdam kok. Ya tenang. Ya tenang. Bu, aja hitung-hitung. Sampe nek hitung-hitung Allah genten hitung. Enek lho wis rumah tangga barang iki ora tau masak. Bedina sarapan gede mboke. Mulih nggo jangan sak mangkok sego sak piring dikekne sing lanang. Wah, model ngene iki tak jamin kiri kuwi tenan aku. Urung leren dong ngrepoti wong tuwek. Poso barang ngono kuwi diparani wong tuweke yu. Mbok, ora usah mikir buka, sahur apa jare anakmu. Lho. Bodho ora usah mikir jajan. Lho, apa jare anakmu. Klambi, Mbok, 3 setel, Pak, 3 setel. Gagah dadi anak. Nyo iki 10 juta ge persiapan bodho. Aku erong tahu kok ngono kuwi. Ya ngomong tok. Apa iku? Kok lok aku ngomong tok. Aku lagi iki dilokne omong tok. Lek ra wong Karanggayam ora cara jejak wong Karanggayam tak soneni sampe. Aku sungkan karo Gus Iqdam aku dhek. Ning ndi kuwi kok mulih kuwi? Ngajine rung bar. Iki lek nek sing mulih sitoke tak dongakne sing lanang wayuh. Lho tenan. Akhire malaikat didhawuhi karo bocah-bocah. Kula niki mboten enten bapak ibu mboten saged ngeten iki malaikat. Akhire malaikat cep mboten saged jawab terus matur teng Allah, Gusti enten rombongan lari-lari saking Karanggayam badhe dipinarakne swarga mboten purun. Lah nyapa? Nyuwun kalih tiyang sepah kaliye. Omongan oleh wong tuane ra padha, empun Gusti empun. Lah apa alasane? Alasane mereka hebat karena kehebatan kedua orang tuane. Akhirnya Allah dawuh, "Ah, pancen bocah-bocah iki sekolah sing ngragati bapak ibuke berani menyerahkan harta nyawa kangge anake kok." Wis omong ngono kon mlebu pisan karo wong tua lorone. Akhirnya malaikat mandap, bocah-bocah ngenteni lungguh ngisor ngene. Lha kok sing mburi dhewe bengok, "Pripun malaikat?" Malaikate ngadeg, "Beres yu, beres." Akhirnya diceluki sitok-sitok, "Rene, rene, enten apa malaikat? Piro nomor HP ini bapakmu piro?" Lho sok ning kono nek HP yu, ora ning HP lek goleki piye? Wong sok ning kono iki wong sak alam donya kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Karanggayam mok. Ora ning HP lek goleki piye? Sama rasa ragu sok ning kono pokok duwe HP ketemu karo sapa ae. Nah, akhirnya dikai nomor, niki nomor HP ini bapak, lah ibumu niki. Akhirnya karo malaikat di WhatsApp, "Kang To, dinteni anakmu lawangi swarga iki." Kang To langsung bales, "Oke." Akhirnya sing wedok di WhatsApp, "Yutun, dinteni anakmu lawangi swarga iki." Yutun langsung bales, "Yes, tarik di semongko." Akhirnya mari jawab, lho kok bales nang malaikat, "Ngapunten sing kathah malaikat, nuwun sewu tulung diserlok." Akhirnya karo malaikat diserlok, bapak ibu goleki anake ning ngarepe lawange swarga, dipandu karo celok 500 meter belok kanan, lalu belok kiri, dalan agak nanjak, akhirnya ketemu karo bapak ibuke. Akhirnya tangan tengene anak nyekel tangan tengene ramane, tangan kiwane anak nyekel tangan tengene bundane. Akhirnya ya juru bi'abilal jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju surgane Allah. Niku lek anak-anak kula karo panjenengan solisa. Anak niku lek soli-solihah mampu menghantarkan orang tua husnul khotimah, mampu menjadi wasilah orang tua berada di taman surga. Anak lek soli-solihah mampu menghantarkan orang tua nuju swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, anak ki lek pengen solih-solihah, anak ki lek pengen apik, kula duduhi minimal resepe telu, siji dijenengne sing apik. Sampeyan lek pengen duwe anak apik, jenengno sing apik. Kanjeng Nabi ki sing jenengne bae, dijenengne Muhammad. Itu artinya orang yang selalu dipuji. Sing jenengne mbae ditanya, "Lho Mbah, putune jenengan kok jenengan jenengne Muhammad?" Mbae jawab, "Ayyuhmada fis samai wal ard." Aku pengen sok putuku selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Kanjeng Nabi dadi manusia istimewa, salah satu wasilah itu apa? Duwe jeneng sing apik. Mula sampeyan nek pengen duwe anak apik, tulung dijenengne sing apik. Jeneng sing apik itu jeneng sing dengan nama itu sampeyan punya harapan baik, koyok mbae niku. Padha karo sampeyan anu lho yu, duwe bakul bakso ngono kuwi lho. Kok jenenge bakso barokah. Niku harapane lek dodol bakso ben lah jenenge anak yo ngono kuwi. Pani sampeyan dodol bakso kok jenenge bakso jeleput. Tapi basa anake kadang wani. Toko jamu mugi jodoh sae. Harapane baik, wani sampeyan dodol jamu. Toko jamu mugi nemen. Mula nang Blitar nek apotek gawedhi laris jenenge apotek sumber, jenenge tok wis apik kok. Mbok jajal sampean nggih apotek ning kono kok jenenge apotek sumber penyakit, ora payu yo. Wong wedi tuku ning kono. Ning Malang ini nek rumah sakit gede namanya Rumah Sakit Ben Mari teng Kendal Paya. Harapane muga-muga sing loro ning kono ki iso mari, ngono lho. Wani sampean nggih rumah sakit kok jenenge Rumah Sakit Ben Mati. Lah jenenge anak ya ngoten niku. Sing apik apa kudu bahasa Arab, lek kudu sih mboten. Tapi lek sakit bahasa Arab sae karena bahasa Rasulullah, bahasa Al-Qur'an, bahasa ahli surga. Tapi lek gak iso Jawa ae sing penting maknane apik. Anakmu piro yu? Papat, lanang apa wedok? Lanang kabeh. Beh. Sapa ae lho jenenge? Barepe Slamet, nomor 2 Untung, nomor 3 Trimo, ragile Bejo. Slamet, Untung, Trimo. Sae, sapa gak butuh Slamet, gak butuh Untung. Bahasa Arabe Salim, bahasa Arabe Fauzan. Monggo. Arab kok elek ya elek. Anakmu kok kae sapa to jenenge Tony? Kumplite sapa? Syaitoni. Maknane setan. Dadi pendak dhek teko kancane mlayu, setan teko, setan teko. Anakmu ke jenenge sapa to yu? Mat Yadi lho. Bahasa apa yu? Arab. Artine mbuh. Didelok ning kamus mat ki artine dawa, yadi kuwi tangan. Dadi maknane ngentitan. Anakmu wedok kok apik men to kok celukane zero zero kae sapa? Oh kae binti Hunay zero. Puh. Bahasa apa yu? Arab? Artine mbuh. Didelok ning kamus binti ki artine anak wedok, Hunay zero ki maknane celeng cilik. Dadi anak wedoke celeng. Zaman iki lek kuwi jeneng wis to, sing penting maknane apik. Lho lek Arab campur Jawa, wis to pokok sing penting maknane apik. Anakmu ke sapa yu jenenge? Manuto Muhammad. Celukane sapa yu? Totok. Apik to Manuto Muhammad, manut Kanjeng Nabi kan sae to. Jawa campur Arab. Anakmu sapa yu jenenge? Slamet Daroini. Lho. Slamet ki ya slamet, Daroini ki donya akhirat. Monggo sing penting maknane apik. Aja berdasarkan sejarah. Anak wong kok jenenge anake sejarah. Mergo nalikane metengi seneng karo jajan. Akhirnya anake lahir lanang lho kok dijenengne Johnson, artine karo jajan. Ini kan ruwet ngene iki. Ini berdasarkan sejarah. Niki enek, engko lek anake jeneng karo padha karo anake sampean ngapunten. Bapak iki sopir, tukang kirim mendok nang Jakarta. Dan nalikane budal kirim mendok iki sing wedok meteng tuwek, cek teko Kendal niku babaran. Ditelepon, "Ya aku babaran, alhamdulillah." Lanang apa wedok Dek? Lanang, alhamdulillah. Ya karo Bu Bidan kondang jenengne. Arep digawekne akte, wis to sampean sing jenengne Dik emoh sampean bapake kok. Dijenengne sapa? Manut. Sapa ya Dik Manut krana bapake sopir. Wis ngene dijenengne Randy ae lho. Artine apa ya? Leren ning endi-endi. Mergo bapake Lha kan ruwet to ngene iki. Leren ning Ora lek babaran iki lho ning ngarep TV, pas delok TV, lah kok anak iki lahir wedok, akhirnya dijenengne Novi nonton. Aduh. Jadi sampean kudu jenenge anak iki punya harapan baik kaya kula dijenengne Luqman, harapane ben kaya Luqman fil Quran, dijenengne Harun, jenenge Yusuf, jenenge Hamid, Mahmud, Humaid, monggo. Abdullah, Abdul, wis monggo sing penting maknane apik. Nomor 1 lek pengen di anak apik jenenge sing apik. Nomor 2 lek pengen di anak apik kudu diwulang ilmu sing apik. Wis anak jenengan sampean salap SD mriki, sampean salap TPQ mriki, sampean salap pondok mriki wis pas. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Allah iki lek arep ndadekne anak apik, anak kuwi dikai pemahaman ilmu agama. Mula sing nomor 2 anak niku kudu ngaji. Lek pengen duwe anak apik, anake kudu ngaji. Sampeyan tak critani ngaji ki sing Paling istimewa mboten enten kejaba teng pondok. Wis. Kula njaluk sing rawuh mriki lek iso putrane di pondok nih. Anak ki lek mondok, Bu, minimal oleh telu, minimal siji salate terjaga. Wis. Sampeyan anakmu ning omah mek perkara salat lho playon. Lek kok titip ning pondok tahfidzul Quran, sampeyan gak usah mikir salat, ben diurusi kiai ini. Sampeyan ning pasar tenang, ning sawah tenang, ning kantor tenang, lek perlu ning luar negeri tenang, titip nang pondok ae. Sing nomor loro, anak lek ning pondok untungnya apa? Keluyurane terkendali. Saiki anak ora kok pondok nih, kok cekeli motor, tek. Entek lho. Kula ni ngapunten, ngapunten, pendak malam Ahad iki kaya-kaya ngaji luar kota. Ngapunten. Kadang ngapunten wis mulai teko Srengat sampai Kankap Kanigoro. Jenenge bocah kira pedhot sepeda motor. Breng-brengan, goncengan papat, goncengan telu. Bengok-bengok, enek sing gelut, enek sing mabuk. Kula mikir kuwi anake sapa? Gek usia SMP, SMA. Lah, nyapa bocah-bocah iki keluyuran? Mergo gak ning pondok. Lek ning pondok gak keluyuran, mergo ning pondok gak oleh nggawa peda. Wis kok cekeli peda motor, kok cekeli iki. Gila. Gila. Aku tapi ya ora setuju lek nek wong muni iki setan gepeng, ora setuju aku. HP iki jane apik kok. HP niku apa elek kok apik kok. Wong saiki lho ning Karanggayam iki wong mati serane layon-layon kok. Sing layon-layon. Lho, sampean lho gak ketemu dulur 30 tahun iso nyambung neh lewat HP niki apik. Sampeyan sakniki, Pak, nulis ayat Quran, sampean tulis kutiba alaikumusiyam, diterusnih karo HP. Saartine, saat babun nuzule. Ya Allah. Sampeyan nulis hadis sepotong talabul ilmi faridah, diterusnih karo HP. Sampai hadis iki kok kategori dhaif, kategori sahih, kategori hasan, diterus. Aduh, HP kok ngene pinter itu. Sampai duwe masalah agama iki lho, Bu, sampeyan takon HP dijawab. Bagaimana hukum akikah anak laki dengan kambing satu? Celek muncul jawabannya. Bagaimana cara nyembelih hewan kurban? Bagaimana cara sholat hari raya? Sampean sing urung tahu melu manasik umroh, arep budal umroh, bagaimana cara pakai pakaian ihram iki lho ning HP iki ketemu. Apa rukunnya umroh? Ketemu sama HP. Oleh kalau winginane teng Mekah ki ora melu latihan ya delok HP iki alah. Lho, HP iki apik tak mau. Tambah lho, saiki arep nggih jajan ora satu buku resep iki lho. Bagaimana cara mengolah ketela? Celek nomor siji langsung muncul jemblem. Gedhok. Iki lho, kaya ngene kok diarani elek iki kok setan iki. Niki karo anak kula dikai kamus bahasa Arab. Dadi kula lek maca kitab iki, kamuse bahasa Arab iki apa? Tak ketik iki muncul. Astagfirullahaladzim. Kaya ngene iki lho. Wong sakniki wong-wong ngaji ngundang ngaji tak penging mara. Iki lho liwat iki lho. Kula nembe king Kalimantan, nembe king Tenggarong niku ya wonge ya ora mara. Ya tenang, wong-wong lek ngundang ngaji. Assalamualaikum, waalaikumsalam, saking pundi? Karanggayam. Enten apa? Badhe ngundang ngaji, Yai, saged napa mboten? Saged. Sowan apa mboten? Mboten usah, sowan malah nggekne teh aku. Paling rene ya ora nggo gula aku. Dek. Nah. Mula ngaji ning ndi-ndi saiki di-shareloc wis teko ngene kok ngene kok diarani setan iki. Eh? Nek sampean saiki nyambut gawe iki lantaran iki randi iki angel saiki. Ning sayang HP dijak apik kenek, dijak elek ya. Iki lho sayange nek ning ngono. Niki kok ketik ya uu no muncul u u u u u. Kok ketik ho ho hi he, metu ho ho hi he. Lho, lek anak jenengan ning pondok, engko karo kiai ditata akidahe. Engko lek mulih ke pondok, lek nyuwun HP jenengan tumbasne. Insyaallah anak panjenengan iso milah, iso milih. Tapi ayo mon. Jadi anak lek ning pondok untungnya apa? Keluyurane terkendali. Nomor telu iki lho sing hebat. Nyapa anak jenengan tak dorong kon ning pondok? Nomor telu oleh barokah dongane kiai. Teng alam donya ki wong mulya kan namung kalih to, wong tuane dhewe-dhewe karo ulama. Dongokne anak iki sing paling ampuh jenengan, wong tuane dhewe-dhewe. Sampeyan iki lek dongokne anak ampuh. Tapi donga jenengan akan tambah ampuh, tambah sempurna mulai didorong karo dongane kiai. Sampeyan mboten usah gumun, Pak, lek enek bocah ning pondok ora patek tenanan, mulih kok pondok dadi tokoh agama. Niku mergo nyapa? Mergo enek barokah dongane kiai. Niku lho kanca kula sak kamar biyen, Mas Hendrik niku. Niku biyen mondoke ning Jampes. Rumah sakit biyen ya ora patek tenanan kok ya. Ngono ki saiki duwite kok ya akeh iki saiki. Karo Allah dikai lober masalah rezeki. Nyapa Mas Hendrik sampean saiki iso ngono? Mergo nalikane ning pondok awake dhewe biyen didongakne kiai, Mas. Lho tenan. Aku tas kok Magelang, Mas Hendrik. Duwe kanca niku mbiyen mondok teng Jampes, gak tenanan. Dolan. Kula ngaji teng Jogja, piyambake telepon, "Mampir ngene aku, Kang Lukman." Kula mampir tenan, subhanallah, bangun omah iki sak miliar rong mari. Sandinge nek masjid gede niku ceritane ya dicukupi dhewe. Tak takoni, sampean karo Allah kok diparingi lober rezeki koyo ngene iki piye ceritane? Enggak ngerti, Kang Lukman. Sampean pengen ngerti apa? Mergo sampean tahu mondok. Lah ning pondok oleh barokah dongane kiai. Engko lek wis mulih mbuh ekonomine sing barokah, mbuh perjuangane sing barokah. Wis to lek entuk dongane kiai luar biasa. Kula ki mbayangne aku gak entuk dongane kiai gak iso koyo ngene iki, Pak. Lho tenan, wong kula ngapunten kitab sitok kebek ora duwe kok. Tapi urip kula ki ning pondok, bendina jamaah. Mulih kok pondok gak ketang imami tahlil payu tak mau. Lho tenan, Pak. Payu tak mau. Iki mergo mondok, ora mondok. Nek yo oh. Lho tenan. Wong kula niki nakal. 6 tahun urip kula teng pinggir dalan iki. Sekolah SMP SMA iki said buku tak sain. Lho tenan. Sibuk kula muni ngene, tamat SMA, mondok moh mondok oleh apa? Akhirnya kula nuruti kaya ngene saiki. Jangan takut sana. Awake dhewe kadang jek di pemikiran mondok lho sok dadi apa ngono lho. Ki wong-wong padha ora ngerti to lek wakil presiden winginane iki pondokan jenenge Mbah Yai Ma'ruf Amin iki lho pondokan. Ya iso dadi wakil presiden lho. Mula sampean iki lek ditakoni, "Yu anakmu kok pondok nene tahfidzul Quran iki lho, sok dadi apa?" Jawaben wakil presiden. Lha kula sering pagi Bupati Malang niku namine Pak Sanusi. Sering enek ping sekawan, ping gangsal enten. Cerita iki kula niki biyen cilik ning langgar. Sekolah MI Sanawiyah Aliyah kalih teng pondok. Kok yo dadi bupati to. Wakil bupati sing winginane Blitar namine Rahmat Santoso. Kula niki ngaji teng pondok pesantren teng Ponorogo, piyambak iki rawuh. Lho, Pak Wabub kok rawuh mriki? Anu Yai, niki sing duwe pondok kanca kula teng pondok. Pak Rahmat Santoso tau dadi wakil bupati Blitar niku pondokan, Pak. Dadi sampean aja wedi sok lek mondok dadi apa ki aja wedi. Cah pondokan iki iso sugih. Wis saiki gak usah adoh-adoh, tanggane jenengane Gus Iqdam. Deloken duwe mobil iki tak omongi mek dicopne ning listrik tok. Kuwi ora tuku bensin kuwi luarang kuwi. Lha kuwi mulya mergo ya alumni Pondok Ploso to. Lah nyapa? Ya oleh barokah dongane kiai. Di samping beliau pancen bernasab mulia. Lho, ki aja wedi mondokne anak. Kula niki ngapunten, Bu. Kok pamer mboten? Kula tamat SMA tahun 89. Nalikane sekolah SMA, kanca kula akrab niku telu. Sitok iki tamat SMA nglamar PNS ketompo. Sekarang menjadi pegawai negeri dinas di pemerintah daerah tingkat 2 Jember. Kula kan wong Jember. Sing sitok iki dedeke dhuwur putih, Pak. Tamat SMA iki nglamar ning hotel iki ketompo. Sekarang kerja di hotel berbintang di Bali. Lah sing sitok iki. Iki lho. Iki lho wonge. Wonge iki lho saiki. Ibu kula wae tak aturne, Lukman anake lanang ibu iki mek sitok awakmu. Mondoko, moh mondok oleh apa? Lah piye? Bu, kanca kula loro iki duwe penggawean. Kula lek ra duwe penggawean gengsi. Lah terus piye? Kula tak merantau teng Surabaya. Akhirnya kula merantau teng Surabaya, Pak. Setunggal tahun gak oleh apa-apa. Malah awak kula jeleput mergo bendina gelut karo satpam, matik kalah terus. Akhirnya saya kembali bersimpuh di hadapan kedua orang tua. Kula tak cobi derek dawuh jenengan, piye le kula tak mondok mawon. Terus arep mondok nang ndi? Kula tak mondok teng Kediri, teng pondok pesantren Al Ihsan Jampes Kediri. Akhirnya kula tahun 90 niku budal mondok. Tahun 99 kula niki rabi entuk wong Selopuro. Kula tahun 99 lagi rabi. Kanca kula ki wis nyambut gawe 9 tahun, aku lagi rabi, Pak. Cara wong Sekak, Mas Hendrik, tak pur 10 tahun. Dek wis nglumpukne dhuwit 10 tahun, kula lagi rabi. Entuk wong Selopuro. Kok pamer mboten? Kula sering mudik ke Jember, ketemu karo kanca kula loro. Kanca kula loro tumpakane mobil, iki lalu di pesantren gak kalah, tumpakane ya mobil. Malah mobilnya apik tekku. Lah kono Avanza, tekku Reborn 300 juta. Loh, ora kalah alumni pesantren. Oke. Kanca kula rabi, aku ya rabi, ora sombong yu. Bojone cek ayu bojoku. Kiai kok bojone elek, ketok lek dongane ra mandi aku ya. Ora kalah, Pak. Kanca kula ki sering nge-share mangan enak, terus juga ini grup alumni, tak japri. "Kowe kok mangan enak tuku apa gratis?" Lah kok jawab tuku. Kanca kula bendina mangan enak tuku, ki alumni pesantren bendina mangan enak. Sampeyan kok cek wedi to mondokne anak iki? Eh? Kanca kula ki sitok pegawai negeri, sitok pegawai hotel, tak dudui. Gajine bulanan ki lho alumni pesantren, gak jadi pegawai negeri, ora sombong yu, gajiku jam-jaman. Mari ngene bayaran. Lho, saestu kula kok pamer boten. Lho, kiai iki gajine jam-jaman. Kalah lek lurah. Kono gajine 3 wulan pisan bengkok. Lho nggih. Lho, ngene iki kula niki kok sombong mboten, iki realita. Kula niku sedina wis ping 4 lho, Bu. Isuk kuliah subuh dateng Lingi. Lajeng jam 6 ngaos teng Bank Jatim. Lajeng wau bar zuhur ngaos dateng Kademangan. Terus bengi ki rene njajal, bayangno pira iki wisan iki. Mula ayo mon. Jangan takut sampean mondokne anak sok dadi apa, jangan takut. Allah sing nata putra-putri kula karo panjenengan. Bu, putrane teng pondok nggih. Hei. Putrane mondok nggih. Ayo mon. Mergo pancen lembaga pendidikan sing mencetak anak-anak solih wis gak enek kejaba pesantren. Lah kadang awake dhewe iki manusiawi, jenengan mikir sok piye, manusiawi pancen yo anak kok. Tapi sama saya yakinkan, alumni pesantren kalau bicara ekonomi juga gak kalah. Kata tuh orang-orang, ngapunten. Alumni pesantren yo ekonomi ini toto, masya Allah. Bu, ayo mon, ayo mon. Anak lek mondok siji salate terjaga, kluyurane terkendali. Sing nomor 3, anak lek ning pondok oleh barokah dongane. Bendina jamaah ki bendina didongakne kiai. Jenengan teng dalem ndongakne, ning pondok didongakne kiai, lek ning omah. Ah. Sing nomor 3. Lek pengen di anak apik, dijenengi sing apik. Nomor 2 diwulang ilmu sing sama dengan mon. Sing nomor 3. Lek pengen di anak apik iki sing rada abot, dicontoni sing apik. Sampeyan ojo pisan-pisan pengen duwe anak apik, ngapunten, lek awake dhewe gak apik. Sampeyan aja ngongkon anak adus lek sampeyan dereng siram. Gak dadi. Le siram, ibu yo siram. Oh tak tuapuk, oh tak tuapuk genten kowe. Anak niki lek ora mondok, 7 jam ning sekolahan, 17 jam ning omah. Lah 17 jam niku bendina nyawang kula kali jenengan. Gek bapak ibu ora kena dicontoh. Wis alamat iki engko wis. Lho nggih. Anak iku rasah dikongkon salat. Pokok bapak ibuke salat, insyaallah anake ya. Anak-anak yang tidak sholat iki karena bapak ibu ya ora sholat. Iki lho, Bu, anak sampean iki. Iki lho, anak sampean iki sing dolanan HP iki. Kuwi lek sampean sholat kok lek melu. Mbok pengen ya ora kira gelem, pancen anak iki gampang niru ibuke kok. Sampean ngadeg ngene, anakmu lek moro nyanding. Mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Kok lek gendan nyepak, moh. Ibu sholat iki lho, aku ya sholat. Ibu ki tuwenyih. Allahu Akbar, anakmu lak melu wah. Sampeyan maca Fatihah, anakmu lak melu mbab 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 mbab. Aja gak salat. Anak-anak yang tidak salat ki mergo bapak ibuke ya ora. Sampeyan rasah ngongkon anake nutup aurat. Pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Anak-anak sing gak nutup aurat iki mergo 17 jam. Iki roh bapak ibuke ya ora tau nutup aurat. Wong anake diterne ning TPQ kudungan kok ibuke ngeterne malah ra kudungan. Lho kok malah nggae celana SMS silite metu sithik. Anak sing SMA silite metu akeh. Kadang nggae celana SMK silite metu kabeh. Oh, anake jilbaban kok malah ibuke rambutnya dirembonding, disemir. Ya Allah. Numpak Scoopy klambine ketat, kaose ketat, celanane ketat, anake dilungguhne ngarep. Lek lungguh rodok ndegek, akhirnya kaose munggah, celanane mudhun. Katoke ketok enek tulisane Rp 2000. Lah sing dicontokne anak ki lho apa? Aja pisan-pisan ngeterne anake nang TPQ anake kudungan, ibuke ora ku. Jangan. Tenan. Sampeyan arep melu apa melu, tapi lek disawang anak ra pantes aja melu. Bu. Bu. Sampeyan enek acara apa lek sir melu-melu. Tapi lek arep melu menengo suwine 5 menit, aku lek melu ngono kuwi disawang anak pantes apa ora? Lek sampean muni ora pantes aja melu. Lha kok ibu iki malah melu karnaval karo joget to. Jane disawang anak pantes apa ora? Lha kok ibuke karo joget sak dawane dalan. Anake ngetutne karo muni ibu pekok, ibu pekok. Ini enek apa ora karnaval joget? Enten. Ring enek sone kuwi enek. Sampeyan ya miyok. Sampeyan ya miyok. Anak joget miyok. Aja miyok disawang anak ora. Lek arep melu senam melu wong senam ki ya olahraga kok. Olahraga ki ya perintah Kanjeng Nabi. Tapi lek melu senam milih nggen sing tertutup talah. Aja ning pinggiratan ya Allah. Gek traininge ketat, kaose ketat. Akhirnya mendute ki lek naleni kerapeten. Ya disawang anak kan ora. Bojo kula ki, kula badhe tumut senam melu. Nggene ning ndi? Teng jero selepan ditutup nggih, nutup aurat nggih. Gak enek wong lanang mboten enten. Tak tukokne sepatu yuk. Tak tukokne sepatu. Tak kon melu sen. Tapi mek wong wedok tok dan tertutup pancen ya jilbaban. Bu, nek pengen duwe anak apik, sing nomor 3 kudu dicontoni sing apik. Gak dadi. Nyapa to Pak, bocah mbiyen iki sing diwedeni kok bapake. Survei tahun 80-an, anak iki sing paling diwedeni bapake. Cah mbiyen iki lek nakal mek jenenge ayo nakal nakal. Nakal. Tak omongne bapakmu kapok. Wah, kalimat tak omongne bapakmu ki jan ampuh. Lah nyapa mergo wong tuwek mbiyen iki nek dicontoh. Mbiyen kula niki Lukman nek langgar. Lho, Rajang budal tak omongne bapakmu. Kalimat tak omongne bapakmu ki medeni. Lho gelut terusno terusno terusno. Tak omongne bapakmu, wedi. Mergo bapake gak tau gelut. Siram, siram. Lho, ora ndang siram. Tak omongne bapakmu lho. Langsung siram budal. Tenang cah biyen ya Allah. Ayo deres Quran, deres Quran. Dah, ora ndang deres tak omongne bapakmu. Kalimat tak omongne bapakmu masyaallah. Lho, nyolong jambu mudun, mudun. Mudun. Ora mudun tak omongne bapakmu. Langsung mudun. Mergo bapak iki nek dicontoh gak tau nyolong jambu. Tapi bapak zaman saiki ruwet lho. Nyolong jambu mudun, mudun, gak mudun tak muni bapakmu. Lha kok malah jawab sama ngomong nih, lah niku tuh bapak ning dhuwur go kresek niku. Dadi awake dhewe iki jujur wis gak kena dicontoh. Mula bojo kula tak omongi, Dik. Kowe lek pengen duwe anak apik, anakmu aja kok keloni, ora dadi anak soleh. Lah enten apa lah kowe karo aku ora kena dicontoh kok. Lah terus pripun nih? Wis diteri nang pondok, lho lak balik pondok neh. Lho terus apa tuh pondok? Ya ben niru kiai, ben niru ulama. Anakmu kuwi lek niru bapak ya. Ora dadi anak soleh. Akhirnya anak kula teri teng pondok, Pak. Masya Allah. Begitu masuk pesantren mahabbah, cinta karo ulama. Seneng karo kiai wis, anak jenengan kok wis seneng karo kiai, seneng karo ulama. Itu pertanda anak panjenengan akan menjadi anak baik. Krono kiai iki ulama iki dadi penerus Kanjeng Nabi. Krono kiai karo ulama kuwi dadi napa niku tempatnya ilmu. Jadi anak iki lek cedek karo kiai, cedek karo ulama akan dekat dengan ilmu. Mula putrane ayo mon. Saman sekolah SMP, SMA, kuliah monggo, tapi tolong ditaruh di pesantren. Saman bercita-cita anak jadi tentara saya, jadi polisi saya, jadi lurah saya, jadi kamituwa saya, jadi anggota dewan saya, pedagang saya, petani saya, tapi anake kudu mon. Lho lek ngono kesimpulan lek pengen duwe anak apik jane mek loro. Siji dijenengne sing apik, ngapunten, loro di pondokne. Lho nggih, golek sekolahane sing paling penak sing enek pondoke, Bu. Ki teng mriki wonten nggih? Teng mriki wonten nggih? Wis di pondokne teng mriki rasah adoh-adoh, sampeyan entuk berkat penak lek ngeterne. Lho tenang. Anak kula iki pengen sekolah nang Delos le. Tapi kudu mondok. Kula terne mulai Kediri, Blitar, sampai tak jak teng Malang, akhirnya ketemu namine Pondok An-Nur 2 Bululawang. Pun kula teng mriki mawon. Kerasan anak kula ya Allah. Kecilik di pondokne sae. Ayo mon. Ayo mon. Wis lek pengen duwe anak apik, siji dijenengi sing apik, loro diwulang ilmu sing apik, dicontoni sing apik, diwulang sing apik, dicontoni sing apik niku enek emek ning pesantren. Deal Bu nggih. Pun nggih. Masih kurang. Lha iki sok lek kok undangne terus tak omongne apa neh terus. Ngene iki ya jek enek, tapi ya sirku lek menawa sok diundangne terus tak anu lek saiki entek ya rugi aku. Pun niki ingkang saged kula aturne, mugi-mugi barokah haflah, barokah pengaosan, sing rawuh diparingi panjang umur barokah, paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sedaya kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Mugi-mugi kagungan putra-putri saleh salihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi sing rawuh lamun seda pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saya agungi pangapunten pun kundur yen Bu nggih kersane didongani nggih. Banyu niku lek mboten ditutup mengke ku mula diarani doa penutup ben ngilmune ora kutah ben ngilmune baro. Pun kundur yen nek dereng didongani. Mekaten mulai awal hingga akhir usul khosoh Dewan Guru Pondok Pesantren Tahfidzul Quran menawi wonten atur kirang sae Pak Lurah ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.